Warap sragenan, pak-pak tungpak. Ya sragenan. Gupiak sumiak. Ben saya sumuk. Sinarung campur sari aeros. Oi. Kutro sak teruse nyang desa desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani kelinci ku ucap. Lungomangitan Surabaya terusnya Bali mangulon lungon yang Bandung ora
Rina. Dalem, Pak. Kowe ning karangannya diterkene kowe dhewe apa karo bojomu? Iya, Mbak. Iya, Mbak. Oh, lah karo sing urgen kuwi no, Kak. Oh. Titen aku dhewe ya sani saya. Titen to, Pak? Titen. Oh, jadi memang sebetulnya ada tragedi antara mereka berdua. Oh. Itu yang lalu ada tragedi. Itu namanya teman bejindul. TTM, teman tapi mesin. Aku jamang Anisa kuwi kok ya. Bapak sendiri pernah selingkuh? Oh, oli ya Mas. Pernah selingkuh? Ya. Singgohnya jari keluarga utuh ngono. Tapi yang lainnya ada. Ada. Aduh. Aduh. Masuk bajindul juga. Ada itu tunggal lo, tunggal bojoku dhewe ngono lho. Iya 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 iya. Guyon-guyon. Nggih. Ora guyon ora apa-apa, Dik. Enak kok ya. Linggohi sama dengan nyakpel. Monggo diajak, dilajeng ning kak saiki. Aja kok ndoki piye. Tibake tanggap sing urgen. Tanggap, tanggapan ge. Iya, ndek menes raja etan. Sampun. Dilajeng. Iya to ya. Oh, lah iya dilajeng. Mbok bilih atmojo teman-teman sampun paripurna lugar busana, kersa kawangsul malih. Nggih. Wonten pawiwahan. Kalaju Kanjeng Rama. Nggih, teman-teman serawuh ki. Pundi? Dereng. Ngapus sih cari. Sudah datang. Oke, lajeng. Aduh. Bapa sukar sekalian garwo turah belasah. Amin. Kangge ngamal jariah. Amin. Nek turah kanggo munggah nyang Mekah. Amin. Amin ya Rabbal. Amin. Ya ngono wae kok ya. Lah aku ngene wah turah urung arno Mekah sik aku. Lah piye? Mau nyarutang sik. Ya nek padha karo aku nek ngono. Monggo diajak saiki mleh. Yeah.
3 miliar sakwene corona niku 2 miliar 200 juta ngono to mergo apa anak bojoku ku nek mangan ra lawuh iwak kirik emoh oh mendina mbleh lah ben kowe kan ning sero jonggon aku mecicil bareng anakno kok iki waduh mantene guanti iya waduh kaya DPR cah sing wedok sayake ombo menuh wis komplit iki duwe karo cendek ora malah sumuk ngono kuwi. Sok bojoku ya sak lumrahe mung ngalamu amung tansah katon iku jangkepe wong urip. Nuwun Mas Kojak, Mbak Rina. Foto kasemagaken lan nyuwun pangapunten wonten wilayah Bengkok setengah kawih welas pawiwahan kedah paripurna.